Sarapane dina iki ana sega jagung oleh jenthik nggone mbok mertua, guys. Lah ben gak usah ribut-ribut, ayo dimasak digawe sega goreng sega jagung. Lah kanggo bumbune iku bumbu desa wae. Aku ana lombok bawang brambang karo terasi karo kemiri, dimboi roko sithik, mari ngono terus digongso, oseng-oseng, dimasak nganti bumbune ku wangi nganti mateng tenanan kaya ngene, baru dicemplungno si sega jagunge mau, diaduk-aduk meneh nganti bumbune ki kolot kabeh tercampur. Ben tambah enak iso ditambahno karonan brambang godhong. Lah brambange godhong iki diorak-arik meneh nganti tercampur karo sega jagunge. Lah dimasak nganti mateng. Lah nek wis mateng kaya ngene siap digawe madang cah, digawe sarapan. Lalapane karonan klandhing piye? Widuk to ora? Ayo monggo sarapan.